Kunci lawang suarga lahirah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi risalatil muawanah. Lan iku ing dalem risalai kitab muawanah. Saat petani kitab muawanah. Ono kitab risalatil muawanah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika. Kala ngendika sapa Allah taala, Gusti Allah ngendika. Iku namanya hadis qudsi. Dawuhe Gusti Allah tapi bukan Al-Qur'an. Ibna Adam, Gusti Allah ngendika, he anak Adam, he anak e menungso, kum ilaya, ngateko siro ilaya marang ingsun. Amsi mongko mlaku sapa ingsun Allah ilaika marang sira. Gusti Allah ngendika menungso, mboyo awakmu gek ngadeg tok durung mlaku nuju marang Allah. Gusti Allah wis mlaku marang sampean. Iki sampean tafsiri cara elmune radio ya. Elektro. Gusti Allah pemancare sampean radione. Radio gek dipetek tok lho. Pemancar langsung wis mlayu muni nok radio sampean. Dadi Gusti Allah kaya pemancar. Senajan radio gak dipetek muni terus-terusan. Gusti Allah iku siap marek ring menungso. Gek menungso iku gek niat tok krentek kepengin madhep Gusti Allah. Gusti Allah wis marek ring menungso mau. Lho, gek niat tok. Sampeyan gek durung mondok, gek ngadeg tok niat mondok iku soleh ganjaran. Sampeyan sore-sore niat-niat ingsun engko bengi ape nglakoni sembahyang sunat rong rakaat. Gek niat tok. Samanis oleh ganjaran podo karo sembahyang sunat rong rekaat. Diadaan tengah wengi gak iso tangi, tangi-tangi wis pagi tetep seoleh ganjaran sembahyang sunat rong rekaat bondo niat. Dadaan tengah wengi saman gelem tangi banjur ngelakoni sembahyang sunat rong rekaat ditambahin 0-1 rong puluh rekaat. Kurang apa ta? Ngono karep bondo niat tok. Sampai niat ingsun sedekah gedang sak cengkeh. Gek niat tok durung lakoni sedekah wis oleh ganjaran podo karo sedekah gedang sak cengkeh. Dadakan gedange rubuh. Ditendang karyawan gak sidol uwah ya tetep oleh ganjaran podo karo sedekah gedang sak cengkeh. Gedange tuwa temen sampean unduh sedekah sak cengkeh ditulis 0-1 10 cengkeh. Iki maksudnya begitulah. Mosok cah noto niat be gak iso.
Yo, terus ya dawuh Gusti Allah wamsi lan mlaku sira menungso mlaku sira. Ilaya marang ingsun Allah. Uharwilu ilaika. Uharwilu mongko melayu sapa ingsun ilaika marang sira. Sampean nek mlaku nuju ring Gusti Allah melayu nuju ring sampean. Saman oleh 10 kilo, Gusti Allah oleh 100 kilo. Dadi Gusti Allah kuwi seneng saman parani tinimbang sampean marani ring Gusti Allah. Timbang seneng sampean marani ring Gusti Allah. Gusti Allah luwih akeh ganjar sampean timbangane jumlah ibadah sampean. Persis kaya pemancare radio, pas. Salahe radione gak dipetek. Ya gak muni. Ibnu Adam, anak Adam. Udhkurni sa'atan min awalin nahar. Udhkur ilingo sironi ing ingsun Allah sa'ataning dalam sak mongso min awalin nahar soko kawitaning rino wasa'atan lan sak mongso min akhiri soko pungkasane rino akfi kamu konyukupi ingsun Allah ka ing siro ma baina dzalika ma ing mongso baina dzalika antarane awalin nahar lan akhirihi Gusti Allah Taala ngendika menungso mosok sampean kongon eling Gusti Allah bae nalikane tangi turu isu-isuan mari sembahyang subuh zikir marang Allah sore-sore mari sembahyang maghrib utawa mari sembahyang asar eling Gusti Allah zikir marang Allah ne saman nalikane esuk iso zikir iso eling marang Allah sore iso zikir eling marang Allah mulai sore esuk sampean bakal diilingi Gusti Allah sampai sama nek gelem maca ayat kursi niat tolak belai esok saman bakal selamat sampai sore nek saman sore maca ayat kursi niat ingsun tolak belai saman bakal selamat sampai esok tolak belai sing paling mandi gak ana ngungkuli ayat kursi. Ayat kursi di dunia yang alam dunia bukan kanggo hukum agomo. Hukum apa sih metutuk ayat kursi? Ayat kursi di dunia yang alam dunia kanggo tolak belai. Quran jumlahnya 6666 ayat sing paling mulia ayat kursi. Nek sama noco esok selamat sampai sore. Nek diwoco sore selamat sampai esok. Itu maksudnya akfi kama baina dzalik. Nek samono cok esok sore terus-terusan selamat terus-terusan bahkan nek samono cok esok sampean gak kira mati sampai sore nek samono cok sore gak kira mati sampai esok nek samono cok ayat kursi esok sore gak mati-mati sampean kurang penak wis diwaca mau berarti gak mati sampai sore. Pak, nah nek wayahe mati kaya apa? Nek wayahe mati kelalen gak moco. Jare malaikat e, lah kok mati kan. Lali gak moco kok kapok. Nek wayahe khat kaya apa, Pak? Mocone nganggo ati luwih sempurna. Nganggo ati gak apa-apa, kecumek cangkem gak apa-apa, jotek ngetokno swara. Mergo apa? Wong khat iku sinare merah. Nek disoting mengeluarkan aura-aura kotoran. Jeroane kotor ayat kursi sinar putih gemerlapan nah sing moco aja jasmani nih nganggo suara moco rohani nih rohani nih menungso tetap sinare putih jadi nih waktu khed moco nih nganggo hati
gak sampai ngetokno swara, iku gak ngetokno aura sing sinar merah, engko sing tatapan karo aura sinar putih mundak kurang apik. Ke Quran iku dawuhe Gusti Allah. Ya sajane mundak gak patek mandi ning nganggo ati lak iso ta. Nah. Iku contoh ayat kursi durung liyane. Samanjuk sepura esuk-esuk. Mari sembahyang subuh astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi, bakal disepuro sampai sore dosa sampean. Sore mari asar mari maghrib padha ae. Sulali nek mari sembahyang maghrib utawa asar maca astagfirullahaladzim disepuro sampai esuk. Nek sama maca esuk sore astagfirullahaladzim disepuro esuk sore. Kurang apa? Apa mana gelem maca subhanallah ping 33, alhamdulillah ping 33, Allah akbar ping 33, esok karo sore sak pirake dosa sampean senajan lir kadya sakake banyu segoro telas babar belas resik sik sik ini dah ditani kedawai Gusti Allah lho, jangan dibuat main-mainan. Perintah Gusti Allah sampean dikon seneng zikiran zikiran zikiran, bahkan zikir paling sempurna taharrokat bi syafatahu, cangkeme melok kecumik kecumik moco ngetokno swara, bukan zikir ati tok tapi sampe cangkeme melok nyuwara. Ibn Adam menungso menungso anakan menungso la takjub lata ajus ojo apes sopo siro antusolia ingin to ngelakoni sholat siro arba rokaaten ing dalem ing kapa patang rokaat min awali nahar soko kawitan ing rino yaiku sembahyang duha. Yah mene iki sing paling apik jam 8 jam 7 jam 9 paling sempurna. Sama nalikane gelem nglakoni sembahyang duha nalikane kawitane rino jam 7 jam 8 jam 9 patang rekaat dilakoni sak salaman boleh, patang rekaat dilakoni rong salaman oleh. Nek sembahyang sunat awan nglakoni patang rekaat sak salaman boleh, patang rekaat rong salaman oleh, tapi ini sembahyang sunat dalu ora oleh. Sembahyang sunat dalu kudu rong rekaat salam dawuh kanjeng Nabi no hadis sahih salatul laili masna masna, sembahyang sunat dalu kudu dilakoni rong rekaat salam. Pak lah kanjeng Nabi kok tahu ngelakoni sembahyang witir patang rekaat salam, patang rekaat salam, telung rekaat salam. Kok waya apa wong Kanjeng Nabi nglakoni patang rekaat salam, patang rekaat salam iku sembahyang witir dudu traweh, keliru nek dalil traweh iku. Mun Siti Aisyah ngendika, Kanjeng Nabi nek ulan poso maupun di luar poso, gak tau ninggalno nglakoni sembahyang patang rekaat salam, telung rekaat salam. Nok poso maupun luar poso, moso ono, nok luar poso traweh gak ono, itu sembahyang witir. Bagaimana? Ngene ya pedomane titeni temenan lu, sawan calone pimpinan. Ne ono masalah kudu iso menyelesaikan. Ne ono dawuhe Kanjeng Nabi. Pertentangan karo kelakuane Kanjeng Nabi. Iku nuduhno nek kelakuane Kanjeng Nabi gak kena ditiru, iku pribadi, iku undang-undang usul fikih. Ndi ana dawuhe Kanjeng Nabi kok pertentangan karo kelakuane Kanjeng Nabi, iku nuduhno kelakuane Kanjeng Nabi gak kena ditiru. Contone contone Kanjeng Nabi ngendika ana Al-Qur'ane fangkihu ma tabalakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. He lanang-lanang nek sampean rabi, kenek rabi loro kenek, duwe bojo telu kenek, duwe bojo papat kenek, lanang lho itu gak oleh. Nek gak mampu baru siji. Lho Kanjeng Nabi dawuh
rabi paling akeh iku papat, tapi kenapa Kanjeng Nabi bojone songo? Iki nuduhno kelakuane Kanjeng Nabi duwe garwa songo. Lah kalau dawuhe Kanjeng Nabi paling akeh papat pertentangan, iku nuduhno wong lanang oleh ndek bojo songo khusus Kanjeng Nabi liyane gak oleh. Iku pirang-pirang ngene iku. Contoh maneh. Kanjeng Nabi ngendika poso iku lho, mulai subuh sampai maghrib ya wis, maghrib mangan. Lho Kanjeng Nabi poso kok patang dino mangan pisan, telung dino mangan pisan. Ana wong niru dipisahi Kanjeng Nabi, gak percaya bareng geblak dikapokno. Iku nuduhno sing kenek poso patang dino mangan pisan, telung dino dahar pisan hanya Kanjeng Nabi. Kok poso nek maghrib deng ya kudu mangan. Contoh mana Kanjeng Nabi nek nglakoni sembahyang witir patang rekaat salam, patang rekaat salam, pacal no hadis sohe Kanjeng Nabi ngendiko sembahyang dalu iku rong rekaat salam, rong rekaat salam. Kata-kata ini dalu lho salatul laili. Berarti sembahyang patang rekaat sak salaman, patang rekaat sak salaman iku khusus Kanjeng Nabi, gak kena ditiru. Kok ana masjid dadakan jamaah, cek jamaah witir maupun jamaah traweh patang rekaat sak salaman iku ora oleh. Mergo pertentangan karo dawuhe Kanjeng Nabi, salatul laili masna masna. Sembahyang sunat dalu kurang rekaat salam, rong rekaat salam. Diteni temenan. Sampean kudu temen-temen mbelani kebenaran. Aja nganti mbelani politik sing gak jelas gak karuan. Kaya andonya yang tadi ada ngegirno masyarakat sedoyo iku antusol ya arba arokaatin akfi mongko nyukupi sopo ingsun Allah ka ing siro akhirahu sampai pungkasane naharin. Sama nalikane sembayang duha patang rekaat waktu isu-isuan kaya ngene iki Gusti Allah janji ring sampean sampean bakal diparingi bejo sampai sore. Nah wong bejo kok enake setengah mati. Aja meneh dodol pluruan. Aja meneh dodol roti, dodol pluruan iku lho bathi awak bejo. Supaya bejo nek esuk sembahyang sunat duha patang rekaat. Iku pas karo sinar matahari metu. Sinari ijo gemerlapan kanggo ekonomi sampean sembahyang jaluk ring Gusti Allah wa iya kanastain dateng jenengan Gusti kula nyuwun tulung bejo sampai sore. Ke ujian bae ketepaan nulis ngawur tepak bener iku awak bejo. Dia pak awak gak bejo nulis tepak iku keliru pisan. Supaya bejo nek esuk tangi turu sembeneng wis sergenge metu sembahyang sunat rong rekaat sembahyang duha kanggo sembahyang bejo sedina wis tah enake setengah mati supaya gak dadi wong apes iku melarate setengah mati ngene gak tepak ngono gak tepak ngene salah ngono salah iku jenenge apes. Rupane ayu kaya Dewi Sinta ditawak-tawakno gak payu lagi sampai tua awak apes. Awak bejo rupane uelek kaya sombok mban oleh bojo ganteng kaya Arjuna awak bejo. Supaya bejo eling ben esuk nglakoni sembahyang duha patang rekaat. Tapi ngono lho bolak-balik tak ceritani memang jaluk ring Gusti Allah dipilah-pilah ya gek sembahyang pe nek kapan sunat dipilah-pilah lho. Nek sembahyang fardu jodek macem-macem sampean kutu lillahi taala titik. Jodek krono swarga pe gak oleh. Krono ganjaran pe gak oleh mun dak syirik. Tapi nek sembahyang sunat dipilah-pilah ya ana sembahyang sunat kanggo njuk swarga. Ono sembahyang sunat, sembahyang tobat supaya gak mlebu neraka. Bahkan ono sembahyang sunat kanggo donya, sembahyang hajat supaya ujiane lulus, supaya sandang pangane gampang, supaya awake waras. Iku namanya
Rabbana atina fid dunya hasanah. Jalo nok donyone cek gemah ripah. Liwat sembahyang sunat termasuk sembahyang duha diniati kanggo njaluk bejo sedina. Al hadis salis utai hadis kang nomor telu. Wa Nabi Dzarrin radhiyallahu anqa la qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu ngendika sapa Allah azza wa jalla. Gusti Allah taala ngendika. Hadis kudsi maneh. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsalia. Manutai sapane wong jaa iku nglakoni man bil hasanati ing kebagusan. Falahu mongko iku duwe man asyru amsalia utai 10 sepadaning hasanah. Aw azid uta nambahi sapa ingsun. Gusti Allah taala ngendika sapane wong nglakoni kaapian siji ditulis padha karo nglakoni kaapian sedasa. Nah, sampean ngaji ngene iki lho. Jarno kitab priyo gek nulis wawu lho. Ganjarane luwe akeh timbang wis gak karuan gunung-gunung ibadah. Kayak nulis wawu tok, dulu nulis rok, dulu nulis sin, kata ditulis ae. Kok tulisan sampean besok kanggo seksi nok ngersaning Gusti Allah. Lho, Gusti Allah, kalau wis nulis, kalau ngaji kepengin dadi wong pinter, cek iso ibadah panjenengan iki buktine kalau nulis man. Nulis wong. Jangan dikira nulis juga oleh ganjaran lho, katanya saya ngaji pelongak-pelongak gak ditulis, ganjarannya gak podo. Harus yang ditulis di titani, bukunya disimpen ya, besoknya duwe putu disudono. Cong-cong ki mbahmu biyen ngaji lho iki, delok tah tulisannya mbahmu penceng kabeh. Simpen dono putu nih, kabeh lak pendek putu tan sak menake. Enggak nggih bae. Amis nah, sudah ana putune tulisane. Oh, tak tulis. Bukune mbahmu iki simpenan iki. Nglakoni apik siji karo Gusti Allah ditulis padha nglakoni apik sedasa. Maca Fatihah sepisan padha karo maca Fatihah sedasa. Maca kulhu sepisan padha karo maca kulhu ping sedasa. Ndane yo akeh ganjaran sampean. Bahkan jare Gusti Allah utawa luwih nek wonge ikhlas wah ditulis sampai 700 kali lipat. Jadi Al-Qur'ane kama salih habbatin ambatat sak piturute kok. Sama asana bila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah padha karo wiji siji ditandur metu dadi pitung ulen-ulen saben ulen-ulen metu 100 wiji. Ku sindiran nek sampean ikhlas nglakoni sedekah 1000 padha karo 700.000. Poso sedina padha karo poso 700 dina. Dan sing ikhlas sering Gusti Allah. Waman jaa wa man utahe sampane wong jaa iku teko man bisaiati kelawan nglakoni utawa jaa iku nglakoni man bisaiati kelawan kaelekan. Sopone wong sing nglakoni kaelekan fajaza usayiatin mongko utawi walesi kelakuan ala siji iku sayiatun ya dosa siji maksude sayiatun sing uri misluha kang madani karo sayi'ah sing arep mau au afir uto nyepuro sopo ingsun Allah sopo ni wong lakoni kaelean siji dosa ni ditulis siji satu-satu tapi nikmari ngelakoni kaelean gelemjuk sepuro
di sepuro. Katakan malaikat sing jogo ring nyateti nyoting sama ini gak bodoh. Nyoting keapian diarani malaikat roket. Nyoting keelean diarani malaikat atit. Malaikat roket nang nang di ndel ndelno kedik daya aneh. Malaikat atit meyek meyek wedinan. Kacang wedok saiki wedi, saiki wedi. Malaikat roket kacang lanang nyodokan. Nek sama ngelakoni apik gek niat tok karo malaikat roket ditulis wah ngelak sembahyang sunat rong rekaat pada gek niat tok. Malaikat atit gak dikandani. Engko nek bengi ngelakoni sembahyang sunat nemen ditulis 20 rekaat. Buku ditul ditemplempet disai. Kelas rekele malaikat roket. Nek nyanteti kaapikane menungso, kaapikan siji ditulis sedoso bahkan ditulis 700 kali lipat. Siji kalau malaikat atit bahkan ngerekam kaelekan sampean. Sama ngelakoni elek siji apa nulis gak wani laporan disik laporan kang roge pono petit ih bolo sama cawe itu ngelakoni elek tak tulis ya kusik nah ini sak jam kas jangan ditulis dulu sak jam kas sampean gak njuk sepuro malaikat roge laporan kang at malaikat atit laporan kang roge pono petit tak tulis ya kang kusik ngerti sak jam kas ngkosik iki sampai 6 jam ini sampai 6 jam sampai gak njuk sepuro malaikat atit laporan kang wis 6 jam kang tak tulisnya kang yo konang-konang Gusti Allah aku dipisoi yo tulis jaga ke siji ini tak cek lu ngelakoni elek siji tapi ini durung 6 jam sampai njuk sepuro malaikat atit dipisai roke yo njuk sepuro awas aja ditulis ya busek tulis tempiling kan ikulah roke me atit ngono srekel padahal roke mulai roke men nglakoni apik siji ditulis 10 gak kondo-kondo moro disai ne malaikat atit itu goblok lolak-lolok pelongo-pelongo kaya kebu piaman pisan. Wa manutae sapane wong takoroba iku marek man minni marang ingsun Allah. Sapane wong sing marek marang Allah sibra ning sakilan. Sakilan niku lho. Takorob tumoko marek sapa ingsun Allah. Marek sapa ingsun Allah mindu marang mandiroan. Hale sak dhira mulai sikut sampai pucuke driji sak dhira. Setengah meter sampean marek Gusti Allah sakilan Gusti Allah marek sampean setengah meter sak ndira iki sindiran lho iki aja dipastikan bejo-bejone wong nek disindir ngerti kadang disindir plonga-plongo wa manutae sabanu takarrub marek man minni marang ingsun Allah dhira ane sak dhira takarrub tu mung marek ingsun Allah minu marang manba ane sak depo cinudono hadis sokae lho dawuh Gusti Allah Gusti Allah kok seneng nek sampean gelem nglakoni kaapian sing paling top gak nungguli ngaji kaya sampean ngene iki. Ngaji ku ibadah nomor siji soalnya berjuang agama akhiring zaman ku liwat ngaji kaya sampean ngene iki. Tapi diniati yo nek pinter diulangno. Disebar ke seluruh donya ku. Supaya dadi besok dadi jenderal no akhirat sampean mergo waktu no alam donya seneng dadi berjuang nagomo liwat pendidikan ae lah wis gak usah liwat macam-macam jarno sing liwat politik silahkan sampean liwat pendidikan ae pinterno anake wong ngaji sing sesuai jokoe ajaran-ajaran sing keras sing
Wa manutai sapane atai kuna kaniman ing ingsun Allah yamsi hale mlaku sapa man atai tu mongko nekani sapa ingsun Allahu ing man harwalatan hale mlayu sampean nekani ring Gusti Allah karo mlaku Gusti Allah markring sampean kaya mlayu iki ya sindiran uga aja dimaknani asli mundah nudono bodho sampean. Maksudnya Gusti Allah seneng banget nek kapan sampean gelem markring Gusti Allah. Wa manutai sapane wong lagi ketemu mani ing ingsun Allah biku robil ardi kelawan sak kebeking bumi apane khotiatan kesalahane sapane wong sing saking belinge saking nakale jaman uripe no alam donyone sampe nglakoni dosa sak beking bumi saking akeh tapi sitok gak dilakoni layu syriku orang madak no marang orang madak madak no man bi marang ingsun Allah syai'an yang brahala brahala sapane wong sing dosane saking akeh gak karuan tapi gak dadi wong musyrik. Musyrik apa? Musyrik itu kelas-kelas yang dikaren musyrik nok kene iku duwe anggapan ana pangeran maneh liyane Allah. Biyen wong Jawa duwe danyang-danyang. Danyang itu kumpulan setan sing dipercaya kaya-kaya madani Gusti Allah. Kadang-kadang nek kermen kuburan iso lho. Kuburan iku nek iso ziarah kubur iku dongakno wong sing mati mau supaya disepuro dosane ziarah kubur supaya eling sampean ampe mati aja nduwe anggapan nek kuburan mau kaya Gusti Allah musyrik juga oleh larangan keras kuburan ya kuburan iki lho maesan ya maesan iku watu tapi sing didongakno sing mati. Lah sampean ziarah kubur aja duwe anggapan kuburan madani Gusti Allah. Dewa-dewa madani Gusti Allah. Termasuk apa? Wong salib. Wong salib iku ja ono kitabe Injil gak ono salib iku. Salib iku kedadeane kari-kari kiai, asline agama Kristen ndak ada salib. Nak takokno mbek pimpinane gak ono. Padha mbek agama Hindu tak takokno nang India kono. Kitabe Hindu sing asli itu mana ndak ada. Digoreng Jawa, ilang nang ngene Gunung Bromo. Ketua Hindu sak donya sing ngomong aku dhewe. Teko cangkeme ring kupingku dhewe. Semono kok salib juga begitu. Asli kitab sing digawa Nabi Isa gak ono salib. Salib hanya tambahan kari-kari iki. Lah pelan-pelan ayo ibadare Gusti. Kira malah eker-ekeran nang nok Malaysia. Mergo nok Malaysia iku wong Kristen gak oleh zikir Allah Allah. Dituntut nang pengadilan. Cara aku ya oleh. Silakan wong Kristen zikir Allah Allah. Boleh bahkan iso terusno la ilaha illallah. Tambah apik. Wong Kristen gelem dzikir la ilaha illallah la ilaha ya tambah sae. Wong Islam jarno aja nuntut. Wong la ilaha illallah duwek sampean kaptok. Kaya wong Kristen, wong Hindu gelem dzikir la ilaha illallah boleh. Tapi terusno pisan nek iso Muhammadur Rasulullah hebat. Nek wong Kristen gelem dzikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah cocok larane. Kaya ngono ta pelan-pelan nok Malaysia nong Kristen dikir Allah Allah dipisoi dituntut pengadilan cari pelecehan bukan itu penghormatan itu carane wali songo bian kena iwae gak budek banyune katanya ada wong-wong Australia mondok rene
silakan gak mlebu Islam gak apa-apa, tapi kudu sembahyang. Nah, sembahyang kudu iso dongane asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Gak mlebu Islam dhewe. Ayo nanti cah iriane biar pe di pondokne coba disunat, saiki njuk sunat dhewe lho. Sunatno. Lho. Iku carane wali songo biyen pendekatan, aja kereng kaya nang Malaysia lah. Mosok ana wong Kristen zikir Allah-Allah dituntut nang pengadilan. Jarno ae. Kandhani oleh zikir Allah-Allah tapi tambahi yo la ilaha illallah ngono. Engko meneh tambahi maneh Muhammadur Rasulullah. Apane gak mlebu Islam dhewe gak krasa. Iku carane wali songo biyen kaya ngono lah nalikane dakwah. Iku saman tiru. Wis lai siriku bisa yang lakoi tuhu bimisliha maghfirotan lai sirik kamura musyrik soboman bimarang ingsun sayan ing swiji-wiji lakoi tuhu mungkon nemoni ingsun huingman bimisliha kelawan sepadane kurobil ardi apane maghfirotan pengapurane sakpira kei duso sampeyan nayo asal saman gelemjuk sepuro di sepuro di sepuro lanjut sepuro sing paling top iku gak ono ngungkuli apa ya iku nek kapan mari sembayang nek kapan mari maca Fatihah ojo lalio lapa mari maca waladdallin maca apa rabbi firli wali walidaya amin. Saiki usahane profesor-profesor dokter setan iki berusaha berbagai cara supaya sama nek mari maca Fatihah gak gelem maca rabbi firli wali walidaya. Alasan dalil-dalil aduh wong dalile Quran weleh-weleh Gusti Allah ngendika istaghfiru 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 rabbakum innahu kana ghafaro. Menungso mosok kon tak konjuk sepuro kok gak gelem. Kebuangetan menungso tak sepuro tak sepuro. Njuk sepuro paling mandi nek mari maca waladdallin maca apa? Rabbi firli wali walidayya amin. Ya Allah piro-piro dosa kulo dosane bapak kulo dosane ibu kulo saman sepuro sedaya Gusti sakno aja disiksa. Lah gampang ta ngono kok gak iso. Tapi kita ini temenan setan-setan ndak akan terima nek sampean mari maca Fatihah maca Rabbi fili macem-macem cara sing didolek wong kanjuk sepuro kok gak oleh yo. Iku bukan nambahi Fatihah. Iku ndonga-ndonga perintahe Gusti Allah. Tengah salat ndonga boleh. Asal gak cara Jawa. Imam pas maca waladdallin maca bareng-bareng Rabbi firli wali walidayya amin. Kaya ngono. Bodoh banget onjuk sepuro kok dipisah nek remi oleh. Pero dalile ren tak satu sak sudana kula. Iku saya berusaha macam-macam cara lho pusate nek Jogja kono wong maca Rabbi fili disalahno. Ono-ono bae. Sing bodhone gak mupakat iku sing khasiate luar biasa. Saman gak bakal mlebu neraka sampean, bapak sampean, mbok sampean besok kumpul nek swarga nalikane saman gelem maca Rabbi firli wali walidayya amin. Dosa sampean dosane ibu sampean dosane bapak sampean disepuro sedaya iku maksude hadis iku mau sakpira akeh dosane menungso senajan rina wengi sapa germa gak kena dikandani mendem toak rina wengi gak kena dielingno tapi nek gelem maca Fatihah mari maca Fatihah maca Rabbi firli wali walidayya amin jogondo-gondo lebur tumpur telas babar belas. Nah iki lho saiki marmeri lho sak rusak gak wani apa arane ngersik maneh ngenteni ngecete mari ngecete gak mari-mari nek ngecete mari rusake marmer dis klem gilap iso iki pipine cah wedok pipine cah lanang gak kaya marmer durung mari iki saiki nek apa kok gak di anu pak ngenteni ngecete mari ngecete mari dretes-dretes sing kok di
dilapno baru cek resi api besok lunggoy cek penak. Ya padha karo iku sak pira kotorane marmer masjid iki engko nek dipoles resik-resik. Wa fil arba'in lan dalam kitab hadis al arba'in. An-Nawawiyah an Anas radhiyallahu an qala sami'tu krungu ingsun ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku krungu jare Anas Kanjeng Nabi ngendika. Kala ngendika sapa Allah taala ya bena Adam innaka ma da'autani wa rajautani ghafartu laka ma kana minka wala ubali. Ditani Gusti Allah sing ngendika lho, menungso. Innaka sak temene sira kuma da'auta selagine gelem ndonga sira gelem njaluk sira ni ing ingsun Allah. Menungso selagi ini sama sik gelem jaluk ring aku waro jauh talan arep sironi ing ingsun Allah. Menungso selagi ini awakmu sik gelem arep marang aku. Arep apa? Arep digawe rejeki, cek arep disepuro. Temen ghafartu mongko nyepuro sapa ingsun Allah laka marang sira. Maka namingka ing dosa-dosa kana kang ana apa mah iku mingka sangka sira wala ubadilan ora merduli sapa ingsun Allah. Gusti Allah sing ngendika ki pedoman urip nang donya ya. Gusti Allah ngendika menungso selagi ini awakmu sik gelem njaluk ring aku tak kei menungso selagi ini sampean sik gelem njuk sepuro ring aku jare Gusti Allah sak pira akeh dosa sampean tak sepuro sedoyo gak peduli sak pira akeh dosa. Diring-eling ki pedoman diapalno yo edok-edok iku ki dawuhe Gusti Allah. Diteni menungso selagi ini konsek gelem jaluk ring aku tak kei jaluk apa kirangan. Menungso selagi ini awakmu sek gelem juk sepuro ring aku gak peduli sak pira kei dosamu tak sepuro. Ya bena Adam anaan menungso lau balakot lamun tumeka dunu buka apa dosa siro ananas sama ing sampai teko awang ngawangi langit sumas tau farta banjun jaluk sepuro siro ni ing insun Allah hufartu mongko nyepuro ing sun laka marang siro. Gusti Allah ngendika mane menungso sapira akeh dosa saman senajan sampai teko awang-awangi langit saking akeh asal kon gelem juk sepuro menungso tak sepuro juk sepuro paling mandi nek mari sembahyang aja lamcing kaya ndel-ndel no gak butuh di sepuro juk sepuro dhisik nek iso cara Arab kaya ajarane Kanjeng Nabi nek gak iso cara Jawa gak apa-apa tapi njuk sepura sing paling top gak ana ngungkuli nek mari maca Fatihah maca Rabbi fili wali wali daya amin. Wong ngene bi kok cah kok sik ana menungso mlebu neraka kebangetan menungso gak gelem maca Rabbi fili kok apa nek mari maca Fatihah dosane cek di sepura ndi tekan ilang. Ya bena Adam ya anaan menungso innaka sak temene sira iku lau ataitani lamun nglakoni sapa sira lamun nekani sapa sira kenek lamun nekani sira ni ing ingsun Allah bikurabil ardi kan sak kebeking bumi sak kebeking bumi apane khotoya kesalahan sampean suma ataita banjur nekani sira ni ing ingsun Allah
La tusyrik ora musyrik sira bi marang ingsun Allah ora madak-madakno sira bi ingsun Allah sakane suwi-suwi. Fa'ata itu iktine bakal paring sapa ingsun Allah ka ing sira. Bakal paring ingsun Allah ka ing sira bi kurabiya kawan sak kebeking bumi. Apa nih maghfirotan pengapurani Gusti Allah ngendika menungso upamane awakmu besok mati nggawa dosa sak kebeking bumi saking akeh asal sama dadi wong Islam ae gak dadi wong kafir Gusti Allah nyiapno pengapura sak kebeking bumi asal sampean gelem juk sepuro ae gak peduli sak pirake dosa sampean di sepuro sedaya lho tinggal nantang sampean Gusti Allah iki sampean ditantang Gusti Allah gak peduli sak pirake dosa sampean asal sampean gelem mongop cangkeme juk sepuro di sepuro di sepuro. Lah supaya wong gelem njuk sepuro dikoordinir ya wedok-wedok iku. Koordinir kaya apa? Nalikane oparane iku ana acara-acara. Acara apa? Acara selametan, acara sunatan, acara aja lali ya disani tahlilan. Kok tahlilan isine njuk sepuro ring Gusti Allah. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Iku carane wali songo supaya wong Jawa mlebu swarga gak krasa liwat kondangan, liwat selametan, liwat macem-macem cara. Tapi dieling-eling setan-setan tetap berusaha macem-macem cara untuk ngaramno iku bolane setan. Katoke pakaiane kaya wong Islam tapi bolane setan. Wong nglakoni kaapian kok dilarang, alasan macem-macem. Nyone sing dikandani ki wong dagan, wong piyaman, nek sing dikandani nang Surabaya ya gak percaya lho. Kono bolane sapa ta Kang, wong Islam kok kelakuane kaya ngono, bolane setan dadakan. Senengane nyalano. Al hadis rombe utai hadis Kang nomor sekawan. Kala Rasulullah ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ya kulo ngendika sapa Allah azza wa jalla Gusti Allah ngendika ya mena adame anakan menungso iki ceritane dawa ya iki ceritane kaya ngene besok nalikane Gusti Allah iku mbuktekno keadilane menungso ditimbang besok dino kiamat menungso ditimbang nalikane menungso ditimbang saben-saben wong sewu siji abot kaapiane sangang atus sangang pulau songo abot kaeleane. Hai putusane Gusti Allah cara undang-undang Al-Qur'an faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi isyati radiyah sapane wong nek ditimbang abot apike iku swarga panggonane terus ayat waman khaffat mawazinuhu wa ummuhu hawiyah sapane wong ditimbang abot dosane timbang ganjarane ya iku wonge sing bakal diobongno neraka sing bulat-bulat dadakan barang ditimbang sakjane iki nek hadise Gusti Allah gak mentolo sampe pirang-pirang ewu tahun menungso gak ditimbang-timbang sampe Kanjeng Nabi nuntut ring Gusti Allah kok Kanjeng Nabi dituntut wong sak jagat Kanjeng Nabi semen kok mentalane menungso dikeleler Gusti Allah gak diurusi sama nuntut Gusti Allah Kanjeng Nabi
supaya menungso nang diurusi ceng calon suwargo neng nang dilebok no suwargo ceng calon roko nang dilebok non roko. Iku cek roh hati sih gitu. Saman roh hati gak roh asbabun nuzulnya bingung zaman gua. Asbabun ini gua tiap malam temenan titeni. Ini calon pimpinan gua diso. Kanjeng Nabi nuntut Gusti Allah. Gusti Allah ngendika karepmu kaya apa Muhammad? Gusti menungso jadi keleler Gusti sing apik kelakuane nang dilebet nang swarga, sing bling-bling dilebet nang neraka. Oh nek ngono ya Muhammad tak praktekno. Barang dipraktekno ditimbang menungso tiap wong 1000 siji abot. Kaapikane 999 abot kaelekane iki bocah iki pira-pira kok? 4000 mek 4 sing abot apike. Kabeh abot eleke. Siji swarga 999 neraka. Wah blai nek ngeten carane. Terus kaya apa? Kanjeng Nabi nuntut marang Gusti Allah, Gusti. Jenengan janji ten kula, janji apa Muhammad? Wala saufa yu'ti ka rabbuka fatardo. Muhammad kon bisa nang akhirat bakal takai peparing sampai ati murido Muhammad. Nah ya Gusti janjine. Oh, nuntut ta kon iki? Nggih. Aja kuatir Muhammad, janjiku mesti tak tepati. Amang bakal takai peparing sampai ati murido Muhammad. Kon jalo apa Muhammad? Swarga wedo dari ganjaran pilih ana PN sedaya. Kula mboten buta swarga Gusti. Mboten buta widodari, mboten buta ganjaran, buta apa? Selagi ini seenten umat kula tenroko, kula mboten badhe ridho Gusti. Nek kula dereng ridho berarti jenengan dereng nepati janji ten kula. Wah lah kok mojok nong ini? Nggih tes pundi. Ya kalah Gusti Allah sing janji dhewe. Nang Kanjeng Nabi janji sik ana umat yang nonroko gak ridho. Nang Gusti Allah janji apa ngemai Kanjeng Nabi sampai atine rido. Aku mau jok nang ini malah nggih terus pundi Gusti. Wis ngene Muhammad supaya atimu rido tak turuti. Nggih matur kasun Gusti, kek nopo? Aku tak ngewai bonus-bonus. Dadi umatmu mlebu neraka, mlebu swarga bukan mergo kelakuan apike. Nek ditotal sak eleke. Umatmu mlebu swarga muga oleh bonus-bonus teko aku, persen-persen teko ngersane Gusti Allah. Wis kumpul Muhammad. Saanane umatmu kumpul kabeh cah teng printul, enggak ana dol katok. Lanang wedok udo sedaya. Wedi gedhi dhuwure 45 meter ndane jempolane gedene sak pira. Pamres kumpul, sampun Gusti pun kumpul sedaya rungokno. Gusti Allah pe pidato. Iki pidato Gusti Allah ceritane. Ya Qulullah Azza wa Jalla. Gusti Allah pidato ya bena Adam maritu loro sapa ingsun. Falam tak udani. No hadis ya fali malam tak udani ngono. Tak tak melok sing umume ya. Fali malam tak udani tambahi lam ada ini kasun. Kau aku satu apal di bolak balik mojo. Fali malam tak udani. Fali mamul krono opo lam tak uda orang nyambangi siro. Lam tak uda orang nyambangi siro ni ing ingsun. Gusti Allah pidato. Wah nggak son sistem gue gede gede son sistem. Kau apa yang rung orang pelongo? Menungso menungso. Aku biar nak dunia loro. Menungso kena waktu aku lor awakmu gak gelem nyambangi aku. Ya menungso bingung loh, loh Gusti Allah gering loh. Kayak nopo tak kersane Gusti Allah. Fayaqulu kaifa ad'uka? Mongko ngucap sapa Ibnu Adam kaifa ya Rabbi Gusti kaifa ad'u kaya apa nyambangi ingsun ka ing jenengan wa antau ta jenengan. Iku Rabbul Alamin pangerane wong jagat kabeh Gusti kek nopo carane nyambangi jenengan sakit wong jenengan pangerane wong sak jagat kok loro ta Gusti kek nopo kersane jenengan. Oh gak ngerti ya tak sindir mboten Gusti.
ngene lho sing tak karepno menungso, menungso. Fa yaqul moko ngendika sapa Allah ama alim ta ana ta ora weruh sira. Ana abdi sak temene kaulaku. Fulanan rupane fulan niku mari dolara sapa fulan. Falam ta'ud mengkora nyambangi sirohu ing fulan. Menungso awal anduwi tonggo tabian sing loro. Nggih kathah Gusti sing loro. Karo sing kebarus mati. Lho lak ana ta tonggomu fulan kere gak ndek popo. Ngrasakno diki tombo sing dipangan pe ora ana. Kiri mangan pace iko loro kena apa nalikan ana tanggamu fulan sing kiri ganti popo ngrasakno ditombo sing dipangan be ora ana awakmu gak gelem nyambangi mbantu apa ta apa duit-duit seket tahu tak satu sewu cik digawe tombo gawa gak ono gedang tak gawa gawa ono beras menungso ama alim tak ono tau rawaru sopo siro anaka sak temene siro iku lawu utala menyambangi siro hu ing fulan lawa cetaya kene nemoni siro ni ing pengapuran ing ing sun ni ing pengapuraku fayat indahu ono sandingi fulan menungso temen upamane sampean bien nalikane ono tonggo saman kere sing loro ditombo gak ono dipangan gak ono susah setengah mati awakmu gelem nyambangi ngemai ngemai opo tah duit duit seketewu satu sewu pemane lima ratus sewu cik digawe tombo temenan sakpirake dosa mutak sepuro sedoyo. Sopo iso nyepuro dosa nek gak Gusti Allah. Awakmu tak kei bonus mlebu swarga tanpa diperiksa, tanpa disiksa. Tanpa mlebu neraka. Siji, diteni iki. Dadi nek sampean besok kepengen bonus mlebu swarga, siap-siap ya. Duit. Kanggo apa nek ana tanggane lara sing kere gak ndek apa-apa, nek tanggane sugih lara-lara wis gak ngurus mati wis wis sugih kok. Sing kiri-kiri wakjan, wakman, wakjah, wakrah ngerasa no getombo dipangan bega ono saman parani yo terus saman kei duwe cik digawe tombo mbak-mbak napane sing loro mbak itu nak dengkule cekot cekot nak ngerasa no getombo nak dipangan bega ono so susah-susah mbak yo lapo ki berasnya setengah kintal. Nah iki duwe 300.000 mbah yo ditombo yo. Matur kasuwun. Ah langsung sampean besok oleh bonus mlebu swarga tanpa diperiksa. Jagakno nglakoni apik. Akeh eleke timbang ganjarane. Wis diteni siji. Lanang-lanang aja ngantuk dhuwur iku krungu ta iku. Sing ndekluk-ndekluk iku. Ayo. Awas lho pe mlebu swarga tanpa diperiksa nomor siji siji nomor loro Gusti Allah pidato maneh ya bena ademe menungso menungso istasko itu jaluk ngombe ing sun ka ing siro falam tuski mongkora pari ngombe siro ni ing ing sun diceritane ngene nek hak lengkape menungso aku biyen jaman no alam donya menungso wetengku lesu ngelak gak ndek mangan gak ndek ngombe kenapa awakmu gak gelem bantu nalikane aku ketelak nalikane aku gak duwe pangan ai robbio pangeran kula wa kaifa dos pundi aski ngombeni ingsun paling ngombe ingsun kae jenengan wa anta ta jenengan robbul alamin pangeran wong sak jagat kabeh fa yaqul mongko ngendika Allah tabaraka wa taala ama alim ta ono ta ora weruh sira anak abdi sak temene kaulaku fulanan fulan
istasqa iku njaluk ngombe fulan ka ing sira falam tuski mung ora paling ngombe sira ing fulan. Ama alim taun ta ora weruh sira anaka sak temene sira kula sakoita lamun paring ngombe sira ing fulan. Lawa cetai tinemoni sira dalika mengkono-mengkono paring ngombe mengkono sakoita indiyono sanding ingsun. Ala Muhammad tu kasama ndonga lho. Wis iku kanggone kenakalan sing sinar putih wau. Apabila ada seorang suami yang tidak mau bekerja dan istrinya saja yang bekerja, apakah boleh suami tersebut diceraikan oleh istrinya dan bagaimana hukumnya suami tersebut? Lanang wani rabi kudu siap ngingoni. Nek ana bocah lanang-lanang duwur-duwur iku katok ndase tok iku. Ayo wani rabi kadek saman gak iso ngingoni, ibadah saman gak ditompo sedoyo. Sembayangi posone wiritane muspro tanpa guna. Wani rabi kudu wani ngingoni. Wedok wani laki, wani dirabi kudu siap tunduk ring sing lanang. Nek ana bocah wedok wani rabi diajakan gak nurut karo sing lanang, ibadahe sembayange posone muspro tanpa guna ora ditompo. Sing wajib mergawe sing lanang. Lapo itu mergawe pek dhewe. Aja ngingoni sing lanang gak mangan ya wis mati ya wis. Wong wedok gak oleh mergawe nek gak diijini sing lanang. Lah, wong wedok mergawe hasilnya dipek dhewe. Muga wong wedok gak wajib ngingoni wong lanang. Wong lanang gak mangan ya wis kelongkongan. Mati kaliren. Tapi aja nganti sampean mergawe ring Malaysia wedok-wedok lanang ditinggal nang omah gak oleh. Sing lanang sing ngono aja gelem. Mau wedok gak kewajiban mergawe, tugas wong wedok kaya Jepang ngramut anake, nata omahe, ngresiki apa sing ana sak piturute. Iku tugase wong wedok. Saya mempunyai mbak. Mbak wedok takon iki. Tapi mbak saya itu tidak mau sama suaminya dan dia sangat benci sama suaminya dan tingkahnya itu sangat aneh, dia malah suka sama orang lain daripada suaminya. Wis tak cerita no wong wedok kaya ngene iki sembayangi posone wiritane ora ditompo. Nis kadung kok bilte padha karo waktu didegi ngono salah e karek biyen kok piltu. Wis, dadi dosane gedhe-gedhene gak karuan, salah e karek gelem dikawin kadekan yo nek ape kawin delok dhisik cocok taga. Aja iya. Yang saya tanyakan bagaimana cara agar mbak saya bisa kembali seperti dulu. Ya dikandani, gak kelengkan aja neraka cek dileboni. Nah, gak ngono dongakno, sampean bendina diulangi donga. Wis dipraktekno nang omahe. Wes. Dan apakah mbak saya dimasuki makhluk lain? Wah, gak ono iku gendeng arene iku. Ono makhluk lain barang. Mbak kok ngono sing apik dilebokno neraka aja nang wis. Dielingno dikandani didongakno ati-ati lho wedok. So nganti sampean besok kawin lah dadakan gak rukun karo bojo sampean, ibadah sampean gak ditompo. Dane kapan kira-kira gak seneng kawin nok pondoke sampe tuwa gak apa-apa. Melok ngrewangi adang. Kenapa Allah menciptakan setan, iblis dan lainnya padahal pada hakikatnya akan dibakar api neraka. Wis diceritakno bendino kok iki takone bodho maneh. Nek gak ana setan, nafsu sampean gak iso gerak. Nek gak ana nafsu, awak sampean gak iso urip. Setan gerakno nafsu, nafsu nguripi awak. Bendino tak critakno pengajian saya gak iso kene. Gak tau dirungokno kupinge tak iki. Jadi gunane setan kanggo gerakno nafsu, gunane nafsu kanggo nguripi awak. Awak tanpa nafsu gak iso urip. Nafsu kok apa to Pak, kepengin mangan, kepengin rombe, kepengin rabi. Iku jenenge nuruti nafsu.
Saman gak kepengen mangan, nanti kaliren sampean gak kepengen rabi, prei sekolahan gak ono sing manak. Nafsu sing gerakno setan, manggone nafsu nok jantung sampean. Fungsine setan kanggo gerakno nafsu, fungsine nafsu kanggo nguripi awak. Awak nal nafsu jenenge jasmani. Gunane jasmani kanggo tempate rohani, go rohani gak iso urip nang donya tanpa jasmani. Rohani sapa menungso lan akal dititeni lah iki tandane gak tau ngrungokno ngaji takone mau. Rohani sapa to Pak menungso lan akal jenenge rohani, menungso manggone ana jero jan, jero ati, akal manggone di belakang otak. Menungso lan akal makhluk halus, gak iso uripno alam donya ujian tanpa dilebokno jerone awak. Awak gak iso urip tanpa nafsu. Nafsu gak iso gerak tanpa setan. Menungso nok jero ati dikandani akal, akal digerakno malaikat, malaikat gerakno akal, akal ngandani menungso, menungso urip nok jerone awak, awak gak iso urip tanpa nafsu, nafsu kanggone nguripi awak, nafsu digerakno setan. Sama nuruti setan, setan rokok panggonane. Sama nuruti nafsu, nafsu, nafsu neraka panggonane. Sama nuruti akal, akal swarga panggonane. Nuruti malaikat swarga panggonane. Lah gunane nggih setan ya iku mau padha karo saiki sampean ayo. Saman mangan beras. Beras asale teko apa? Teko oyot. Oyot nek mari dige apa? Diobong. Mari oyot apa? Manggar wit damen. Damen nek mari kanggo apa? Diobong. Sing dijiku apane? Beras tok. Mosok tak sindir gak ngerti ya nek calone utek urip tak sindir ngerti. Tanpa wit, tanpa oyot, tanpa manggar gak ono beras. Nek gak ono beras sampean gak mangan. Lah semono kok tanpa setan awak gak nafsu gak iso gerak. Tanpa nafsu awak gak iso urip, bisa nek mari diobong kabeh padha karo sampean nandur beras ngene iku. Wis mari berase disiko damene. Oyote goreng di. Diobong. Wis ngerti sing takoni rungokno kupinge iku. Mosok tak sindir gak ngerti. Gunane apa Gusti Allah nggih setan padha karo gunane apa Gusti Allah nggih oyot. Ki apa Gusti Allah nggih oyot. Gunane apa Gusti Allah nggih damen. Gak ana damen, gak ana beras. Gak ana oyot, gak ana damen. Gak ana setan, awak gak iso urip. Nois mari, damen, diobong. Mari, setan diobong, gunane wis entek. Woi, jangan-jangan jawabane. Ngrasa gak ngerti ae yo. Wong utek urip tak kandhane sitok nyantol 50 lho. Nemu utek buntu tak kandhane 100 nyantol sitok lali pisan. Bagaimana apabila ada seorang bapak ketika bulan Ramadan tidak puasa karena kan dikarenakan kerja sehingga tidak kuat untuk berpuasa, bagaimana hukumnya? Tolong dijelaskan bapak calon rokok. Om poso itu wajib gak kena ditinggal no. Kadean nek mau tak balik no, nek kira-kira gak iso mergawe palang gak rabi. Ya dicelengi carane kaya apa? Ora mung gak oleh duit gitu ku klambi apike setengah mati. Pokoke poso Ramadan ku wajib gak kena dinyang, alasan apa-apa tidak ada. Wis. Alasane ngelak salahe kate ngelak ngurusi jasmani. Ya nek iso kaya apa? Ono pondok iku lho anggih sawan piro ta bandane. Wong mangane kaenak-kenaken kok. Dah pokoke alasan tidak ada. Gak poso alasan kaliren tidak ada. Tapi nek teman-teman kaliren oleh gak poso tapi kudu dikandani. Lah ngono ta carane agamane wis ana kadang wis takon aja ngene ta cah takon iki kegampangan iki. Takon gak matok akal kabeh iki. Takon sing angel-angel lho. Sing iso dijawabi. Takon kok jenenge kucing cilik ngeong-ngeong. Dah ya, waktunya sudah habis. Sudah 1 jam setengah. Kami akhiri wabillahi taufik wal hidayah.
Waridwal Inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.